Monggo dulu semuanya. Pak Bejo. Pak Bejo. Sinten malih? Monggo niki dulur-dulur. Bapak kayo kesini semua yo berkahi. Monggo besan niki kalian kula saged Semar Mulya. Mas Gepeng wae kayo. Mas Gepeng. Pak De Parmo. Ning opo siramu teko Salam kangen. Salam kangen. Mbak Tuti salam kangen. Dilanjut salam kangen. Ini kita seminar kali pamungkas spesial buat dulur-dulurku kabeh. Yo dintekke put. Ning opo sliramu teko ninggal aku kaya
Kenapa malah Pak Haji? Oh enten HE no. Ayo kira-kira lanjutin apa Iki boleh? ora seru. Apa boleh Mas Gung? Napa melih monggo? Ayo. Nanti sebelum ke keluarga besar dari Madiun juga ibu-ibu panitia wis disiapke. Kok jatahe telingsingan. Oh, Telingsingan. Panyuwunku mring sliramu ibu-ibu panitia ki jatahe tambal ban. Ning mengko tambal ban jatahe aja Mbak Yuli wedine kok jarikmu sowek. Kok usul meneh. Tapi ibu mintanya Mbak Yuli. Yang diminta Mbak Yuli. Iya. Kudu nganggo kendor. Kudu nganggo kaya mau jarene ibu-ibu. Spesial nanti tambal ban nanti yang Mbak Yuli dipersiapkan sak tambalan kuwi yo ngerti dhewe to Bu nggih. Heeh. Direwangi 20.000. sanggule mencelat tekan dhuwur. Barang sampun Matur nuwun. Manten menunggu. Ayo yo yo. Ayo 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 bosku bosku. Gini. Karo Pak D bejo. Ayo yo Mas Satyo. Kowe ngajak Mas Supri. Mas Kipli, ayo.
Bagus. Ayo sapa iki? Hae nggih ono Pak Dibejo. Siji, loro, telu, papat, lima. Mas Yati. Gelagatmu. Ayo Pak. Arisan Pak. Terus Tiga sekawan nggih. janjane kowe ning ngendi gelagatmu saja yo khusus buat lagu ini spesial buat Mbah
meleh niki. Catetan sajroning ati. Iki bablaske lagu napa melih? Bos Yono, Mas Suprayo. Niki tasih wonten nanti Pak Haji kita bablaske anu bocah gunung terus mangke Mas Narno kangen ning ati. Ayang-ayang, oh siap. Tenang aja nanti diputer. Salamu sendiri juga nanti dulu-dulu klub besar Madiun kita tasih wonten teratai. Yo dintekke dhisik. Iki oke. Pak Haji kita monggo merapat ke sini sama Mas Narno. Bocah gunung monggo bablaske Pak Haji kita. Bocah gunung dikecolke Mas. Monggo Pak Jojo. Digecolke Mas Hengki. Ayo Pak Haji.
Pak Haji, hae Pak. Pak hae. Ayo niki. Aso ayo. Hae sik pokoke. Eh. Apa kowe ra kelingan kolan niku Haji kita. ono latar padha lelungguh matur suwun Gojekan karo aku. Goyangnya baik Pak. Goyang Mbak Epa. Ke selamat spesial kangge Pak D niki mumpung dikecolke iki Pak D. Kobar ki Mas Narno. Ya, ya. Monggo dulur-dulur PSHT keluarga besar Madiun. Monggo Mas nggih. Matur sembah nuwun. Sinambi ngopi-ngopi. Mas Tris. Trisno motor spesial. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Suwe lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu pepujatku ati susah mung kangen sliramu monggo.
rino wengi tak tianti aku coba kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung slira kang bisa nambani lagu ini untuk Mbak Win, Mbak Purnama Kinanti. Ya, nggih. Mbak Win niki pun kula nyanyike niki nggih, tinggal transfer niki. Oh, spesial buat Bu Win sama Mbak Purnama. Semar Mulyo lho iki. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu pepujaku ati susah mung kangen sliramu masuk rino wengi tak anti-anti susah tunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung slira kang bisa nambani Nggih, niki anu hak ini Pak Haji kita niki bablaske anu Kak Lolo Asmara. Gitu Pak Haji. Ning ngerasa dikecul niki di anu wae digarap ngene wae Gung Piyak. Ya. Aja semelah wong ayu ayo. Aja semalang
pripun Pak Haji? Anu hadiahipun. Aku ngenteni mergo ini janji janjimu kapan aku bisa nambani lara asmara manis. Niki pripun? Oh sak lagungkas manis, Mas. Lah Mas Narno ki obo-obone dadak ngono ya. Ngerti Lah, ngono ki iya toh. kudu konfirmasi dulu sama saya ngono to ya. Iya. Kok bablaske manis ngono dadi Mas iki ora kedandapan karo Komandan DRI. ketua kelas. Iya, tapi ya ora apa-apa kene iki iso karo nyami ngerokok-ngerokok Iya, sih toh. gitu. Kene iki Aku- wong nemoni relasi ki kudu diservis secara Karo maksimal. ngopi. Nanti spesial buat dulur-dulur kelas besar PSHT nggih. Medion nanti diputar setelah ini teratai. Ya. Monggo Mas Narno, kita kasih manis. Manis dek, kowe pancen manis, tambah manis, yen kowe ora lames, yen mesem manise ngungkuli madu, ora bisa rontoke jantungku. Ganteng Mas sampeyan pancen ganteng tambah ganteng yen
Haji jaluk cunduk kentul. Ya. Terkesima karo Erik iki. Disawer Erik kudune. Ayo Pak Haji. Ayo 14 ke cunduk kentul spesial buat peserta acara Monggo Pak Haji kita. Mas Yono, Pak Bejo, Mas Supri. Pak Bejo. Ayo kene masih. Sik nyelempit ya lho. Pripun? Ha ini Mas Bejo. Pak De Bejo lagune napa niki? Pak Haji, hae lho. Aduh kusuma sira ngamas papujan ning ati yen ka Pak Haji Komar wis sore saya. Aduh kusuma sira ngamas papujan ning
nuwun Sukito. nggih, Pak Haji kita, Pak Haji Pak Haji Narno, Narno. Pak Haji Komar.